Jadi masyarakat berikan salam di menit. Iya Mbak Yuli. Ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula baleni mana soalnya dari kepirang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonge sewu sing jawab limo. Nggih, iki acara apa Pak Yun? Nggih, acara ini tasyakuran nggih. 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 Mugi-mugi mawon diparingi tambah lancar karena joget kita Yun nggih. Amin. Ya Rabbal alamin. Nggih, menawi wonten sing badhe nyuwun lagun utawi dengan sumangga mas-mas para tamu niki. Monggo. Nggih, kata-kata sing Nggih, Bapak Ibu, boten kurang bidentian utawi lelagon. nggih kasumaken monggo. Boten. Nggih, Mas jenengan boten. Jenengan boten, Mas. Jenengan boten. Boten. Silakan. Oh, nggih. Mbak Tika boten, Mbak Tika. Ayo. Pak Pur, monggo jumeneng kali kula Pak Pur. Endi apa? Napa? Pak Camat. Nggih. Pak Camat nggih monggo, Pak. Ayo. Ayo Mbak Tika nggih boten napa-napa monggo jumeneng kali kula. Nggih. Nggih matur sembah nuwun. Nggih niku saking pundi Mbak Wiwi? Pripun sinten? Niku mau Bu Camat. Nggih. Bu Camat boten derek mriki to Bu Camat. Niki masuk TV lho Bu. Oke Mbak Tika. Iki sing kembali Jawa Timur. Ayo saliman sik bebas. Lho, yo tak abole kok munggah rene lho. Nggih. Ayo Mbak Tika. Apa? Podang kuning, nggih saking abah sinten nilane janjine ninggal katresnan. Nggih. Nggih, matur kasih ngono lho, Pak. Ampun ngeten kok wong iki sungkan ngeten iki. Ben wonten tunggale, Pak. Lah nggih sing biru-biru nggih Mbak nggih. Enggak mau ya lucu. Ngeten lho, Pak. Nah, ayo 1 2 3. Podang kuning. Alah, Bapak bagus ya. Ya wis tugasmu lalu janji ini podang kuning. Kita sumile podang kuning. Dia sesuatu sia-sia baru Indonesia. Kita goyang bareng-bareng campur sari sia-sia.
Terima kasih.